Mat gegek yuk. Rah, nyosle bojone wedi. Seneng gak aku. Karo bojone wedi. Heeh. Kok nganggo rok wae ah. Ya wis tak mat dhewe ya. Ya wis kono, hati-hati ya. Wong lanang kok cemen wedok. Oh ben. Dadi wong lanang kok kocer wedi rong wedok. Ah, pisan-pisan ngasah sentolop ah. Ngasah pedang. Suwira golek bolong. Nanti Mas. Alah biasa Pak, arek nanggon lampu klap-klip iki lho. Oh ya tobat. Ya sesuk aku bakal tobat Pak, tapi kali ini aku sepurane hurung iso Pak. Wis kono dilanjut Pak, pengajian ngono ya. Ya, Aku senang-senang iki. alah ya wis muga-muga engko nek wis kae hidayah lah ya tobat dhewek muga-muga lah. Oh, dadi ustaz kok cerigis ah. Mungkin iro iso tobat ya. Alah. Wah, kok ngono kae. Matane ndelokke ora to? Aku ki nyawang kae lho, Bos. Lah apa? Legae, lampu klep lho. Terus apiye? Kira-kira lah piro kae, Bos? Sing ndi? Sing kae, sing abang kae lho, klambi abang. Oh, Markona. Murah. Wis kono dinyangke. Kok tak kei ngene. Oke. Tak tunggu nang kene ya. Beres. Yo. Wah, jen. Yang saya jeng. Ki ana pelanggan. Oke, Mas. Kira-kira ini? Oke, siap. Beres. Sido apa ora, Bos? Ayo sido to. Piro? 700. 700 ya murah, barangnya mending kaya ngono. Ya wis kene, bayar langsung. Ah, Ya. Kita hitung sih, enggak kurang. Oke. pas kuwi ya. Ya. Sip, yuk, angkat. Tak rono. Yo. Wah, jan mending kae. Walah ana gropioan nih, Bos. Endi? Lah kae. Endi sih? Aduh, lho kok malah mlayu. Weh, duit kowe. Aduh. Ya kok mlayu kaya panggah jalan to. Tak kene gede akeh. Monggo Mas, Piroan? 500. Wah, jarene mau 700 sik. Oh, jenengan lewat Blantik ya Mas? Iya. Ojo pisan-pisan lewat Blantik Mas. Ya 500 ya jelas murah to. Wih, jenengan duitnya akeh. Ya aku kan bos kambing to. Mau Mas? Iki bayar ngarep pemburi iki. Ya di depan to Mas. Ya, tak kei 600 iki. Apian banget jenengan. Suka banget. Ya iki sak kamare apa ora? Arep pengen sak kamare ora? Ah, ora perlu kamar-kamaran ya. Sekono kae. Ber Mas, lagi Mas. Sendalku ngasih podol Mas. Raos kene wae. Aduh, lho kok jebule nggonamu udah bolong Dek. Lho kok wungkal iki. Ya ngono kuwi to Mas. Ah, wis ngono wae. Buat buri. Aduh. Beh, jan gurih ndak omong jan. Mas, sendal iki Mas. Alah Dek tuku sandal kok le. Ya timbul meneh. to, Beh, Mas. jan raketang turut cepitan kaya panggah. Ah, matur nuwun banget ya Mas. Oke. Semoga berkah. Bakal kambing iki. Wah, padahal mau ora ana gropio. Mending tak go mangkat dhewe ya. Ah, rezeki malam ini. Dek, yuk, main. Main Mas. Iya, Ayo Mas. boleh. Ih, beri aja. Iya, monggo. Mandet aku. Matur nuwun ya, Nduk. Iki Sama-sama, Mas. artone niki damel tumbas bubur. Waduh. Makasih banget Iya. ya Mas. Aku tak balik sih ya. Hati-hati di Iya. jalan.